hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita ambil saat hening sejenak. Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Seolah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar? Ia datang dengan kekuatan tangannya. Bahagia seorang yang menanti Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Mari kita menyanyikan untuk menyiapkan diri menyambut sabda Tuhan. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi.
Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita perhatikan di kitab 1 Tawarikh pasal 14 ayat 8 sampai 17. Daud memukul kalah orang Filistin. Ketika didengar orang Filistin bahwa Daud telah diurapi menjadi raja atas seluruh Israel, maka majulah semua orang Filistin untuk menangkap Daud. Tetapi Daud mendengar hal itu, lalu majulah ia menghadapi mereka. Ketika orang Filistin itu datang dan mengadakan penyerbuan di lembah Refaim, bertanyalah Daud kepada Allah, "Apakah aku harus maju melawan orang Filistin itu, dan akan kau serahkankah mereka ke dalam tanganku?" Tuhan menjawab, "Majulah, aku akan menyerahkan mereka ke dalam tanganmu." Lalu majulah ia ke Baal Perasim, dan Daud memukul mereka kalah di sana. Berkatalah Daud, "Allah telah menerobos musuhku dengan perantaraanku seperti air menerobos." Sebab itu orang menamakan tempat itu Baal Perasim. Orang Filistin itu meninggalkan para allahnya di sana, lalu orang Israel membakarnya habis atas perintah Daud. Ketika orang Filistin menyerbu sekali lagi di lembah itu, maka bertanyalah lagi Daud kepada Allah. Lalu Allah menjawab, "Janganlah maju di belakang mereka, tetapi buatlah gerakan lingkaran terhadap mereka, sehingga engkau dapat menyerang mereka dari jurusan pohon-pohon kertau. Dan bila engkau mendengar bunyi derap langkah di puncak pohon-pohon kertau itu, maka haruslah engkau keluar bertempur, sebab Allah telah keluar berperang di depanmu untuk memukul kalah tentara orang Filistin." Dan Daud berbuat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya. Maka mereka memukul kalah tentara orang Filistin, mulai dari Gibeon sampai Geser. Lalu termasyhurlah nama Daud di segala negeri, dan Tuhan mendatangkan rasa takut kepadanya atas segala bangsa. Demikianlah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Hosiana. Daud Raja. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, sebagai raja Daud senantiasa bersedia untuk terus belajar. Ia sadar bahwa ia harus belajar untuk mematuhi perintah maupun memberikan perintah. Apabila pada akhirnya ia menduduki tahta kerajaan, itu terjadi sesudah pengembaraan sekian tahun. Belajar hidup dari hari ke hari dengan semata-mata bergantung pada bimbingan Tuhan. Syukurlah sesudah menjadi raja ia tak pernah meninggalkan sikap ini. Sebab perlengkapan pertama yang harus dimiliki seorang penguasa ialah kesediaan untuk belajar dan mendengarkan, terutama perintah Tuhan. Dalam perikop Alkitab ini kita lihat bagaimana Daud setiap menghadapi situasi baru berpaling kepada Allah. Ia sadar bahwa tidak boleh mengambil keputusan berdasarkan hikmat sendiri, apalagi meniru apa yang pernah dilakukannya sebelumnya. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, tak ada bahaya yang lebih besar bagi kesinambungan kehidupan rohani kita selain hanya mengulang-ulang kesuksesan kita di masa lalu. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai, Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, semoga kita manunggalkan sedya wonten ing salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit
kababaring sabda pangandika paduka saestu dados pangatak lan pamberek wonten lampah gesang kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan lan pangucap syukur. Kasagedna kawula estu-estu nglampahi menapa ingkang dados pitedah paduka menika. Gusti Allah Rama kasuwargan ing dalem mirunggan menika sesarengan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka kalau ndedonga tumrap pulihing jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita sak kiwa tengenipun saking pandemi virus corona. Upaya-upaya serius pemerintah anggenipun ngawontenaken vaksin, anggenipun ngawontenaken obat-obatan menapa dene pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, penegakan disiplin protokol kesehatan menika dados perangan-perangan ingkang sae. Mila kawula minangka perangan masyarakat ugi saged merespon sacara positif instruksi-instruksi, anjuran-anjuran, petunjuk-petunjuk ingkang katedahaken. Murih sedayanipun saged sehat wilujeng. Mekaten ugi Gusti kawontenaning bangsa Indonesia ing bencana sanesipun bencana alam menapa dene bencana sosial kemanusiaan tentu dados kaprihatosan kawula sami. Ing boten namung cekap prihatos menika ugi kedah cacut taliwondo mujudaken sih tresna paring pangenteng-enteng paring pitulungan dumateng para sedherek ingkang nembe betahaken pitulungan menika. Saya lumantar pandonga, saya lumantar daya menapa dene dana ingkang sami kawula wujudaken. Gusti ingkang ngatak berkah kawula sami matemah estu-estu saged mujudaken sih pitulungan menika tan benten-bentenaken. Ait kawula sami ngraosaken bilih sedherek-sedherek menika ugi setunggal bangsa Indonesia. Mekaten ugi gesanging gereja Pasaman Paduka ing saling jagat mirunggan GKJ Salatiga Timur ing wilayah menapa dene Pepantan Nyamat anggenipun mangun gesang sesarengan membangun keintiman dengan Tuhan, kehangatan persaudaraan dan kepedulian dengan sesama. Gusti paring panganti berkah matemah saestu mawujud. Mirunggan ugi para pelados paduka ing peladosan pradatan ing pasamuan, komisi, kepanitiaan, tim, pengurus wilayah menapa dene Pepantan, tenaga administrasi, pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti matemah saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah lan kebak panuwun. Gusti tansah tambah-tambah kesagetan, kawicaksanan, kepinteran, mulih saged ngayahi jijiban peparing paduka kanthi temen lan sembodo. Sang pribadinipun menapa dene brayat para pelados paduka menika tansah paduka kanthi lan berkah. Mekaten ugi ayahan peladosan gereja ingkang maujud ing pemeliharaan lan kesaksian. Gusti tansah paring berkah panganti matemah lumantar wujud-wujud menika adeking gereja mawujud nyata. Mirunggan ugi gesanging umat Pasaman Paduka ing sadengah bot repot wonten ing gesang paduka tansah cawe-cawe lan paring pitulung. Mirunggan brayat-brayat Kristen ing GKJ Salatiga Timur tansah paduka paring atut rukun sih sinihan setunggal-setunggalipun matemah dados brayat ingkang harmonis dados tepa palupi tulodo ing pundi paduka papanaken brayat-brayat Kristen menika. Mirunggan anggenipun sami makarya nyambut damel Gusti berkahi matemah saestu ndatengaken kacekapan ing rejeki kangge sangu kelampah gesang menapa dening kula wentah didik bimbing para larenipun. Mirunggan para lare ingkang tasih sami sinau Gusti paring kepinteran temen teliti mulih suasana kawontenan sekolah daring tetap semangat lan pranata masa depanipun mireng titiwancinipun Gusti saged sami gayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha manggihaken jodoh nampi pedamelan kerampungaken studi. Gusti paring berkah panganti matemah menapa ing dados idam-idamanipun Gusti ingkang paring. Mirunggan ugi para kasepuhan adi yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih Gusti paring kawelasan
tetep rahayu saka bingah mila tepi saking klokro lan semplah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang dirawat wonten ing dalem menapa dening rumah sakit. Gusti paring tetep rahayu lan suka bingah mila enggal-enggal kaparingan puling kesarasan. Para dokter juru medis ingkang rawat Gusti paring kepinteran kawicaksanan atau saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring perawatan lan obat-obatan kanthi tepat. Katresnan menapa dene kawigatosan brayat mekaten ugi pandonga kawigatosan kawula sami napa tunggil patunggilan dados pangatak pambrek para sedherek ingkang nandhang raga menika manggihaken puling kegiatan kesarasan. Guru ugi para sedherek ingkang nembe rempu semplah sedih klokro bingung ngadepi gesang awit kawontenan jaman sakmenika. Gusti kang paring tetep rahayu saka bingah mila enggal-enggal kabar kapulihaken malih. Guru ingkang wonten permasalahan pergumulan ing sesambetan antawisipun suami istri yang sepuh lare mantu maratuwa Gusti ingkang paring berkah mulih saged atut rukun sesinian malih. Gusti paduka pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang pribadi mboko pribadi kawulaken sedayapun kalau pasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang kebak kawicaksanan lan keadilan. Sedayapun kawula suwun wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kalau mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunteni tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan ing saklami-laminipun. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita arahkan hati kehidupan kita untuk menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.